Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ketemu lagi karo aku, Listi Amwi. Oke teman-teman, jadi pagi ini adalah hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022. Jadi, Sabtu ini aku seperti biasa hari Sabtu ini nyuci mobil teman-teman. Ini dan ini aku sudah selesai. Sudah selesai nyuci mobilnya. Nah, aku kan janji kayak pengen mereview sawah mbahku. Akhir-akhir ini minggu-minggu ini kan lagi ruame banget neng TV. Terus majikanku ini setiap malam ini ngerasani nek rego sayuran ini hoax wae atau sangat mahal. Kan lagi rame iku to teman-teman neng pasar kayak nek sayuran. Soale krungu-krungu kanca-kancaku sih supere sayuran iku kena virus ngono lho. Dadi sayuran ini gak enak. Nah, alhamdulillah iki kok mbahku iki kok pas panen sayur ning sawah iku ngono kuwi. Oke, jadi aku ape ngintip sawah mbahku. Oke, jadi ikuti terus videoku nek pengen ngerti sawah mbahku yo. Sayurane akeh, guys. Ayo kita ke sana langsung. Cus. Jadi perjalanan ini sawah karo omahku iki ya wis koyo ngene iki teman-teman. Yo koyo enek sa. Yo lumayan edek sih. Ya teman-teman, sepeda lapi. Sepeda apa iki? Kok enek sing di sepeda motor ngono bareng ya? Hei, mak apa mbak? Hei, kayak gini kerja kok ek mojo ek to? Ora, apa yang delok? Apa nih? Wes, aku tak kok mau kan cakung. Nanya apa loro? Jadi iki lho teman-teman. Sawah mbahku. Aku pengen medun. Oke. Sayuran tok ke. Manuke uwah ke. Iki apa medun aku? Enak tingkat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman. Iki sayuran sing digawe masak mimbahku iki karo majikanku. Kok banyune dipasang paralon, guys. Iki sayuran apa to? Ndak ngerti jenenge aku. Pokoknya mbahku mendino masak sayuran iki. Terus godong bawang ya. Wah, kayak kita gitu petani mbahku maton iki. Aduh, guys, sikilku bendul, guys. Cokot jengklok. Wah, iki seledri, teman-teman. Seledri ini masak lo subur dan enak lumbu bareng, enak jagung bareng. Jadi sayur iki sak rono-rono. Iki mbet untungnya aku nggih slop. Enak jagungnya bareng. Kilori. Kilori. Sawi. Sawi ini apik-apik.
dikerudungi barang. Riri. Manuke akeh. Wow. Mungkin ditambah akeh. Kesak ru ono, guys. Kok kaya enek sumure ya, guys. Sik-sik kita review sing ning kene sik. Enak tomat goreng, guys. Ini kiwinae tuku ya mesti. Iki sing ape anyar iki. Iki apa ya? Kok ning kene tengah iki? Wah, kayak jenglonge, guys. Tanganku bedul kabeh cokote jenglong. Ya nek wete gedang barang. Iki wete gedang iki wis uwakeh iki, wis panen terus. Nek enek sing uwah tapi wisan, wis mateng kabeh. Iki wete pelem. Hongkong ngerasa desa. Tapi tanamannya sayur. Enak yuk, guys. Alhamdulillah jadi ora usah tuku sayur. Ya Allah, pupuku mendol kabeh cokote jengklong ri. Huh? Oke, jadi iki sayuran sing ben sore dimasak ben bengi. Mbahku iki nek bengi mesti anu njupuk sayur iki dimasak dioseng karo bawang putih tok. Iki mungkin tipe teh. Subur-subur teman-teman. Iki sing urung dipanen tapi kaya enek hamane ngono lho. Mangane dikerubungi. Oke, teman-teman. Diubengi omah iki sawah mbahku. Iki omahe Mbak Diah sing biyen kae. Saiki Mbak Diah wis pindah ganti wong Filipin. Halo Popo. Dong hai Facoy. Kae anak mbahe Mbak Diah, guys. Tapi pembantune wong PL. Yuk kenal apik sih aku. Wonge apik karo aku kae mbahe. Oke teman-teman, terima kasih sudah mengikuti video saya acak-acak sawah mbahku. Iya iki, tanamannya sayuran. Terima kasih, jangan lupa dukung terus channel saya dengan cara like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.